ayo tuku ayo opo ayo kangen ayo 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 Ngambara ing awang-awang pangelangut bebasan tanpa tebih nerabasing mega mendung ngiter-ngitering jagat Wulandara ngambara ngudari ketungkul ngumbar babasan satenagi nawa ngimpi Warok Garuda Wisnu Satria Muda Samparyo ayo ayo Hey, y'all!
Ayo, bapak Edun.
Nemo sang terbaroknya Indonesia. Ai, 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 Nova. Yup.
อ
Waroknya Indonesia. Ah, ah, oh, oh. Oh, oh, Semenika Babantari Warosro Manggala bapak ingkang nomor setunggal. Nggih. Iki Menapa? kabeh wis padha ngambruk Panarto. Nggih klesedan Mas Jaya. Klesedan. Iya. Nggih samenika babak pertama minangka Nggih pemanasan. menika pambuka saha pemanasan saking rincang-rincang karo Daun Satria Muda. Iki pokoknya sing rawuh rene ora ming barang ketok tok Pak Narto. Nggih. Ananging barang-barang sing boten ketok menika simbah-simbah menika ingkang saking alam liya. Alam liya. Menika sampun rawuh wonten mriki kaperlu ngramekaken acara wonten siang menika. Mbok bilih semoga saja dari Dusun Gambiran Desa Ngulon salam menika waget dipun paringi gemah ripah roh jinawis Amin ya rabbal alamin. kanthi donga panjenengan sedaya Nggih. lantaran seni budaya Nggih. wonten ing siang menika. Iki macam-macam dirawuhke mengkono babak warok, gedruk ana tari Tari Bali, pokoknya Bali. bareng-bareng demi menghibur masyarakat Dusun Gambiran dan sekitarnya. Khususipun datang putra ingkang dipun hitanaken meniki Mas Gibran Putra. Nggih menika ingkang sampun dipun hitanaken napa dereng menika mugi-mugi putra ingkang dipun hitanaken dados putra ingkang solih migunani dhateng tiyang sepuhipun berguna bagi nusa dan bangsa Mas Joyo. Pokoknya selamat dengan bentuk, yang baru. baru. Nggih menika anu adikipun ingkang dipun hitan Mas Joyo wonten Nggih. sebelah mriki nggih. Oh, niki. Nggih, Mas Gibran Putra menika. Mas Gibran Putra. Mas Gibran Putra kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 6 SD. Kelas 6 SD. Oh, Nggih. biyen aku supit kelas 3 SMP Pak Kelas Narto. 3 SMP Mas Joyo ora alot. Kuwi aku nganti digeret-geret. Oh, digeret-geret deneng-eneng ru tukang supite. Asine ra urung wani. Urung wani Tapi dipeksa-peksa arep piye wi. meneh, yo. Iya. Pokoknya supit kuwi pepisan wae aja ping pindho. Sepisan bae iki. Soale ngapoki. Ngapok tetep kapok Mas Gibran ki tetep kapok wi Iya. Mas. Nggih. Mas Gibran, le supit arep dibaleni meneh apa ora? Kapok napa mboten? Tapi iki mboten minangka medeni sing liyane mboten Nggih. nggih. Pokoknya adik-adik semuanya, saiki supit niku wis ora lara. Ora loro, ora loro. Iki ana iklan ning radio muni supit ora lara. Soalnya Soale wedi. dengan majunya zaman menika alat sudah mendukung. Iya, Enten sing jerane laser. laser ora kerasa. Ora krasa. Mugano awak dhewe sebagai kewajibane wong Islam Nggih, nggih menika diwajibaken kagem berhitan. berhitan sunat nggih kagem adik-adik ingkang dereng kitan monggo enggal kitan aja lali nanggap GWSM. Kanthi hitan menika dados ngibadah. Amin. Ibadah ya Pak Narto mergo hitan ngundang Garuda Wisnu Satria Muda. Sak mene oke brayat-brayat penontonnya bareng-bareng. Podo seneng kabeh. Lah. Muga-muga nggih. Muga kuwi wis dadi berkah barokah. Amin. Iki sing nonton kene kabeh mendoakan